bukaan. Iya, kacarita. Pustaka Jamus Kalimasada dipun bikak dening Sinun Puntadewa. Dipun maos dening Ratu Mandaraka Prabu Salya. Wonten seratan ingkang pungelipun ora ana Gusti kang sinembah kejaba Gusti kang maha welas maha asih. Lan aku nyekseni utusaning pangeran kang pungkasan iku utusane Gusti kang maha suci. Sareng Prabu Salya maos sareng Kalimasada. Suksma oncat saking raga. Gugur wonten majaning Tegal Kurusetra Prabu Salya.